Sing duwe panguwasa niku kula patih niku wong nomer loro. Mula kula wajib njembarke pathok manut kalih kekarepan kula. Sampeyan niku kok kebangetan to, Dik? Sampeyan niku kok senengane tumindak sing ora apik? Sok senengane kok njembarke pathok. Apa sampeyan niku ora wedi karo azab sing bakal dumadi kali sampeyan? Azab niku napa? Sampeyan ora tau delok TV. Ora tau kulino nonton Rahasia Ilahi. Nek sampeyan dadi pate senengane jembarke pathok niku sesuk mayite dipetak jujul. Tak kandhani. Tur melih mengke nek wis jujul dikubur ning kono mesti dirubung set. Awang mati niku kabeh mesti bakal dirubung set. Lho, nek sete sampeyan niku mesti gede-gede. Apa sampeyan ora wedi? Nek kula kok mboten percaya. Mboten izin, mboten. Sing duwe panguwasa niku kula patih niku wong nomer loro. Mula kula wajib njembarke pathok manut kalih kekarepan kula. Sampeyan niku kok kebangetan to, Dik? Sampeyan niku kok senengane tumindak sing ora apik? Sok senengane kok jembarke pathok. Apa sampeyan niku ora wedi karo azab sing bakal dumadi kali sampeyan? Azab niku napa? Sampeyan ora tau delok TV. Ora tau kulino nonton Rahasia Ilahi. Nek sampeyan dadi pate senengane jembarke pathok niku sesuk mayite dipetak jujul. Tak kandhani. Tur melih mengke nek wis jujul dikubur ning kono mesti dirubung set. Awang mati niku kabeh mesti bakal dirubung set. Lho, nek sete sampeyan niku mesti gede-gede. Apa sampeyan ora wedi? Nek kula kok mboten percaya.